Halo. Mbak, iki mantum gak iso balik. Gak iso balik. Nah, ndek isik kan bar tilek kowe mudhek tilek kowe. Iki mudhek sesuk. Ape mudhek nang gone mboke ndekne. Ngono. Lah ya, awake iki mantum ki lah. Awake rasa-rasa. Mampu lho. Ngomong piye? Yo aja muni rasa. Muni kondo nganu. Piye? Ape mremo. Anu, wong iki ape mremo, bocah kan ape mremo. Ketara, tambah kok iki. Anu ora mremo, Mbah. Iki bodho kan wis bingung dhek nek keten dhuwit. Piye? Nopi? Duit entek ngumbar sekolah. Iya. Anu, mantu merasa balik. Rasa mudik, duitnya entek nggo bayar sekolah. Nggo bayar di sekolah anake re. Nyek bodho iki gak balik aku ya. Heeh. Pokane badanku aduan. Badan kok aduan re, Mbok. Ya.